kawan, saya iki lagi mendelok buah lombok. Iki buah lombok udel, tapi warnane ijo iki. Wilayah kene lombok udel rupane ijo. Iki ana sing patheken. Lomboke kaya ngene iki. Iki akeh wae iki. Lomboke kaya ngono kuwi. Lombok ijo sing andal, kaya rono-rono ana. Iki ya akeh wae, iki ya akeh. Iki rasane pedes. Tapi dige nyayur enak, seger. Pedese pol. Lombok kaya ngene iki. Iki jenenge lombok udel lonjongan, dawa-dawa iki lomboke. Iki wite iki cilik tapi wae akeh. Kena dige bibit. Iki kudune ge nyayur, ya pol pedese, disambel ya enak, digonjangan ya mantep. Lombok iki lombok udel ijo. Kaleng-kaleng kawan sing arek seneng karo lombok iki methika rene.